Salajengipun lung tinampi tokoh wayang utawi tokoh ringgit wajutal dalu menika ingkang tindakaken dening dalang Ki Yusuf Ansor kanthi mendhet lampahan Wahyu Panca Darma. Ringgit ing badhe katur nenggih Prabu Punta Dewa sampun katuraken panjenenganipun Bapak Aris dumateng dalang Ki Yusuf Ansor Khairuddin. Rerangkening ngabdi cara dalu menika kula ingkang bijindaraken tata laksitaning ngabdi cara wiwit Purwomadya dumugi ning wasana sampun lumaksana kalis ing rubeda pramila sumangga dumateng sagung para miyarsa para pamriksa sedaya para pamriksa sedaya dalem menika ugi kagiyaraken langsung lumantar live streaming lumantar channel Ki Yusuf Ansor wonten ing pahargyan Ridu Mados ing Kaluran Caturhaja ing jangkep kaping 7-3 kanthi mendhet lampahan Wahyu Panca Darma katindakaken dening dalang Ki Yusuf Ansor Khairuddin. Sugeng dalu para miyarsa, sugeng hamiksani kantos paparing lampahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kahanan ingkang mrekanan sing asih mawe buku kang saweka masiring telah nyewang kanan mamuju ing wang Wilahing awigna mastu Rama Sidhem awigna mastu Rama Sidhem silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinambung nanging kula pestu maksih lestantun lampahing Buddha sinandura tutur katela tetula tulat mrih labdeng arabdya Winisuda ngupama prameng niskara karana dya tumiying jaman Purwa mangjawata kapusananing gowita taulengging pelambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggung sang Purwaning kata sing kebyar dumadine wayang Purwa purwakaning kandha winarik runtuting basa dongeng kinangemu surasa yen linaras saya karaos mulajari roh anggara wani wruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadhet janma ingkang angelo kaca jarwe wusnagup caing carita lebet wis kagelar jroning pagelaran ya gujatri amrisane pagelaran inggit Purwa Surya Candra Darung Nyewang Kartika wis nurbawa drateng kawasa sahari ratri ngitri bawana prateking duksina bilur kemandhi temadate petanganing dina sasi warsi indu kang sarta abad tetulan tangkar temangkar tuya sing rambun tuya jah pating krembyah dada padhanging kutu-kutu langkatoga Baranara yang Barantaya dadya branantan wicalan padang terangan sinari sanggewang ngernawi ingkang arsa murbawani jagat mumbing jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalungan wukrabang meranganga lamun kagsayan dilan-dilato bumi saya dangu sumurup sanggewang arka katos semeblang kanan kirane abang ismu jendara kapurbawan sinari sanggewang basanta tanem tukaton ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo boceng gunung kini mulan gudalu kasil ini malah bancono lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu suleng kawula dasi dene warsa angupaya boga garap tegal sawai anglo risula tatan ora pedhoti sinambi sendonan sesinggenan mikul garulu kune anggir ngrojo kayane sawanehna pirembagan sumur wangge Sang Arkasaya dangu saya inggil muskaton malok sinari jagat dunung hingging kiblat papan lor kidul wetan yang wulun sinari jagat kang samya rebut yodo rebut kejo rebut kekuwung parandhe datan wonten ingkang amadhaning kekuwunging Mraja nagari Ngastina apan jara karo pambukaning kandha sak ratri ing mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toyaning benawi tiambyong bang samudra binang langut kang tanpa pakut pegateng paninggal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakreng pewisik sawanene tebing jurang corong kinepung Goa Seruk kinarya sesuing peksilawet nyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggire tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rewi-rewiron klopo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang pening tirtane iline kang pinara para pelayune kang tinampi wadha binendung-bendung kinari hangilani sawah nyewang pategalaning Narakesma
Mokal panguling tutani bebasan datanana bumi sajeng Kanggeng Selo. Sadaya nandur kang marakabi pandhu Bathari Slagar pasabinan Yayaruk misare kang pinangga Pertiwi. Pategal nggo projeng kang rembuyung godhongan diambe kowe nganti kaya manglung pitane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo kemantung. Sadotan kucing wacinawi tukulan kang maweh kesarasaning dewi. Ingon-ingon raja kaya temen sansayang rembug lamun siang samya glaring mangunan. Lamun wanci sarep surya bali mring kandange sowang-sowang. Datang carane kandhang nganjeng palang labet tebih saking tindak Durjana Jeti. Samya sayek saka kabeh kaluhing rusa bangsa negari Ngastina. Kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi manjing mring jaman Candra Panjang kunjung pasir pamukir. Kula jinawi gemari karo tata turta raharja. Dasar guru kang dapuri padhang jagat tidur kukusit turta kuncarane turut kasusun ing manca praja la sinten wau. Ingkang asta pusaning adil bangsa nagari Ngastina. Punangira den ucap dosa namane Sang Nata Dosa 10 nama wis mestani nggih jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Prabu Kurupati, ya Prabu Jaka Pitana Suyudana Jaya Pitana, Kurawa Indra Gendari Suta Dasarastra Siwi. Tripamangsa ya Gandharya. Sang Nata Rasa lenggaman madaning Damarjana. Sinebo sangganing para banjadi manggo tetanggung Jaka paloro-loro. Ingkang samya ngampil pancaring keprabon banyak dalang karta walika sawunggaling kacumas dwi panggo kang sarwarna. Datan mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Kembang Bathara Kuwira Dewaning Kasugyan Kijawanta. Pinayang bayang sangjaning para Hapsara, Ben Hapsari. Nang biswanipun Sang Yapara kadang bonggeng sowan nenggih Sang Nindya Mantri Pangreksa Muka pidhaleming Plasa Jenar. Nenggih Sang Rekana Pati Arya Sengguni, ya Arya Suman, ya Bambang Trigantal Pati. Sang Rekana Pati Arya Sengguni mengkeraken pelenggaipun nujung nagari Ngastina, nenggih pandhiting saka lima Sang Tapa Begawan Durna. Ya Sang Resi Kumbayana, ya Bambang Barat Waja Putra, ya Sang Wipra. Prandene mangke ingkang katon lenggah wonten sak pampungasan Paseban mung satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Arya Karta Marma kadang nataning Sang Prabu Duryudana. Mulan saking para kawula samya gandeng mring pasisiran jejel riyel rapet popet bibit panasasat atau pandhenggul datan Basela. Labet sekathahing para sebeng jawi mludak gendera rontek umbul-umbul kekitirangan danu. Yayan mondeng mangsa labuh payu megar mendih jambur barat ing mangsa rendheng. Tumbah ngrangap kaya jating araning mangsa katiga. Prandene mangke katingal tidhem jinemadaning pasewakan nagari Ngastina. Nadan gegodhongan datan ana ing obah samra datan rumampah. Kabeh arsa mangsa araning para tunggu yang mlaing waranggana sigra marwani pangandikan. Datuk kumangli wijiling mantuka Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kababaring lisan. Sri Ngastina monggo Prabu Duryudana alun ngantika Dwarining sun baraku Tara
Sritinon nang pasewakan pusana maneka warna Seka Puspita Ngujono Nyang Mancra Sarwarokmo Ranggeng manik Nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring deca laliwaran lergi Raci sing kadhet Wimbo kekandha mrek ingen Kadupeng arugo mantu Om
kaparan mangambar kongas Angyo Tracating praja kawuryan wus sunyaruri arora pangrehing ukara karana tanpa palupe ati lara silastuti sujana sarjana kelu kahalulun kala tidem tandhaning dumati andayeng rat ning arepan para beto ya estu para jagat manik raja dewaku nun mangke paman Pati Arya Sengguni paman Pati Arya Sumban ayo ndadekake kaget pakenira si paman Pati wondene sira ingsun biji wenten ngajengan manira paman Pati Arya Sengguni ya paman Pati Arya Sumban kawula nukna ninggih dewaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan Gusti kula Sang Nata Anggir Prabu Duryudana nun mangke nggih kepareng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang paman plasa jenaring jawi sanget damel kuwatos sing manah kula pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sang wenten ngarsa paduka raos kula tebih saking raos kemarasan nggih kepareng kula nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula nukna ninggih durigi paman Pati Arya Sengguni katifaran sira paman ingsun percaya pirangka dadi badal wagiling ingsun pranata tata arakite kaprajan nagari Ngastina atur nuwun ing panjenengan ingsun samendhang ujung kanthi kengkarempin paman Pati Arya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dhawaken kula mboten badhe ajrih matur Sang Yapara kawula samya manunggal tetunggalan dados tunggal mandhapipun dumateng para abdi prajuritan ing boten kendhat nginya tansah gegladiolah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka kantepuing marang moko tartentu boten badhe anggepok kunca Gusti kula Ngastina Anggir Prabu Jaka Pitana ingkang paman kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhemna kawula nukna ninggih paman Pati Arya Sengguni gawe bumbung tuwin marem aturmu kang mangkono paman pakaryan utama tindak selawase urip menapa ingkang sampun paduka dhawaken kula mboten badhe suwala kawula nukna ninggih nun mangke paman Kumbayana Bapa Dewan Durna Bapa Dewan Saka Lima rawuh padu wonten negari Ngastina kula ngaturaken pambagya raja mukya kunjuk Bapa Dewan Durna
kenthos waru gembol manyar-manyar. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Oh, la salah. Nuwun sewu, Ger, anak Prabu Duryudana nuwun sewu. Kula pariwangsa matur kados mekaten sedanipun kula menika Bombong saestu. Bombong liripun kados pundi? Bombong nyumur pengendang blunder menika kula wau. Kakang Durna mbok yo sing sareh to, Kang. Kula niku sareh. Dik Patih wonten dawuh. Menika sampun tataranipun kedanginaken rasa pangrasa. Oh, ngaten nggih. Tetes menawi kedabikan menika mboten prayogi. Oh, nggih. Pun wiji anak Prabu. Nggih. Nuwun wonten pangandika dawuh Paduka anak Prabu Jaka Pitana inggih, Ger. Nggih. Pambyagara sampun kula tampi dhat Kang Lingga Murda. Wonten ngasanipun Kang Paman Sekali mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhape padha Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Sampun kula tampiken telu sami-sami. Paman kaskecaken gaipun Kula non sampun boten kirang prayogi. Kartomarma padha kanthi raja sapratane kadangipun Kakang Tirta Tinalang. Nuk niki Haji Semban kula pengayoman kula madya padha prateng delahan punamin pasang Kalimantabi. Nek Paduka miji dhateng miswanipun Kang Araying Tirta Tinalang pun Kartomarma sinuwun. Sowan kula tebih saking Rubida caket mring sami kula. Pinayoan kawidadaning sami kula sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya kadangipun Kakang. Siadi atur basa ngersani ingsun ora lewat pangestu ingsun wae tampan rono. Kula niki sampun sanget anggen kawula pundi. Dahat kali Murda pangandika Paduka sinuwun. Nuk niki. Paman Madari Sengguni. Kawula nuk nggih nyawa-nyawa jimat semban kula wonten dawuh nggih. Nur wangi. Sasapunipun sami keca kenya lenggah. Kula arsa lumaksana pangandikaning griya. Inggih. Paman Gumbayana mesti kemawon damel kaget teka sampangge kula ngrawaken arahipun sagya para pinisepuh wonten dadule praja nagari Ngastina. Paman kaskecakna lenggah jingandika Paman Harya miwah lenggah Paduka Paman Durna. Kula arsa matur wonten ngarsa jingandika sami Paman Harya Sengguni miwah Paman Gumbayana. Lek-lek ramyan ingkang driya lirik Jepang Candra katabangan sumu ing tias katuretan nyawa-nyawa jimat semban kula nggih nuwun mangke karanten Kang Paman menika namung wrangkanata ajrih nampi dukanipun Paduka anak Prabu Duryudana menawi sak mangke kula cumantaka lanyo matur wonten ngarsa Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pramila prayoganipun kula nyuwun dawuhipun anak Prabu kababar ingkang sejati menawi wadi tumraping para kadang srana sak mangke awi kula kanthi manjing wonten sak lebeting kedaton catur netra kelawan Kang Paman kepatihan nggih. Paman Harya Sengguni iki. Ya, nuwun sewu nggih. Kula menika sampun sawetawis wekdal kula cumandhak wonten negari Ngastina. Sajak nembe wekdal punika sak mangke kula badhe nampi pangandika ingkang utama saking Paduka anak Prabu Jaka Pitana. Pramila gandeng kula kinten sak mangke sabda tama pangandika Paduka anak Prabu Jaka Pitana menika wigati. Oh, ingkang Paman pun Kumbayana. Asa mabuka susilastawa kula midhangetaken menapa ingkang dados pangandika Paduka anak Prabu Duryudana. Kula naknan. Nur wangi Paman. Wontenipun kula ngawontenaken pasewakan kula badhe nyuwun pirsa saha kula nyuwun dawuh. Senyata kula badhe nanjaken babagan pawartosipun kadang-kadang kula Prawandawa. Ingkang samangke sampun nglampahi buangan mapan wonten Madari Wana Kampiyoga. Paman kula nyuwun dawuh
Pandhawa kinipun sami mapan nglampahi buangan wonten wana Kambiyoga kinten-kinten sampun pecah mruwedering. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula kawula nukna ninggih. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menawi paduka dangu bab sangya para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing wana Kambiyoga aturuninga. Bilih samangke nalikanipun wiwit dinten kapisanan para Pandhawa boten wonten kabaripun. Para Pandhawa boten wonten pamartosipun nggih sami lumebet wonten ing wana Kambiyoga. Pramila sakmangke gandeng dumugi sepriki para Pandhawa boten wonten pawartosipun kula mesthekaken bilih para Pandhawa sampun dumugining tewas. Para Pandhawa kula mesthekaken sampun pejah mekaten anak Prabu Jagat Pangestungkara. Paman, kula wonten dawuh. coba blong raos sing manah kula teka mireng pawarta. Bilih sing kanthi kawamandari mesthekaken para Pandhawa sampun seda. Inggih. Nanging dereng marem raos sing manah kula menawi dereng wonten bukti lan atur sampeyan mriku kula dereng kataliti lan dereng pun gleja. Kepareng mandu kantos pundi? Paman Durna. Nun Kula nyuwun pamanggipun Bu Purwandurna kados pundi kawontenan lan pawartosipun para Pandhawa. Lole kenthos laru gembal manyor-manyor. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Nuwun sewu lho, Nger, nuwun sewu. Kula menika badhe matur menapa wontenipun dhateng kawontenanipun para Pandhawa mboten kula nambah-nambahi, mboten kula ngelong-elongi. Nggih, kados pundi? Kula kala wau midhanget aturipun Adhipati Arya Sengkuni menika kula sengkal. Kula nyengkal kaliyan aturipun Adhipati Arya Sengkuni. Sebab apa kok sampean nyengkal atur kula Kakang? Nuwun sewu to, nyuwun sewu to Adhipati, sampean kok aja sok ngupyawuyah. Aja sok waton gawe perkara yen to durung mangerteni kasunyatane. Nggih. Nuwun sewu to. Pandhawa menika nadyan to bocahipun namung 5 lho, Nger. Nadyan to mung wong 5 ketambahan Drupadi bojone Puntadewa. Nanging nuwun sewu Pandhawa menika mboten gampang menawi badhe dipun pejahi dhateng sinten kemawon. Amarga nuwun sewu wonten Si Werkudara menika. Nggih. Awit Pandhawa menika menawi nglumpuk dadi siji menika ora saya ringkih ning Pandhawa menika saya sentosa. Merga mengeti wonten Si Werkudara. Werkudara menika ingkang dadosaken Pandhawa angel dipun pateni. Sebabe apa Kakang Duna? Oh, listrike gedhe Werkudara menika. Dados menawi badhe njabel dateng pun Werkudara menika sakmangke badhe dipun denda dening pemerintah. Ngaten. Nggih. Mriku ingkang dadosaken sabab Pandhawa angel dipateni. Heeh. Nek Pandhawa iki isih kedunungan Werkudara, ambek nganti kiamat. Para Pandhawa mboten badhe saged dipun pejahi. Awit mengeti kawontenanipun Werkudara duk nalika kula dawuh supados nggayuh banyu suci Perwita Sapi. Perwitasari. Nun, Perwitasari. Perwitasari napa Perwita Sapi? Perwitasari. Oh nggih. Banyu suci Perwitasari. Menika Werkudara kula dawuh supados nyemplung wonten ing samudra. Kula dawuh supados nyemplung wonten ing segara. Pengangkah kula supados Bratasena menika modar. Nanging wondene kok malah saged pinanggih kelawan dewanipun ingkang momong jakatipun Werkudara inggih menika Sang Hyang Ruci Bathara. Pramila badhe susah lan badhe angel menawi badhe mejahi dumateng pun para Pandhawa menawi sakmangke tasih kadunungan Werkudara. Mekaten nggih. Jagat Pangestungkara. Sareng kula pidhangetaken pangandikanipun Paman Durna. Nggih. Kula kok langkung ngantepi dhateng mriki sampun patung tinggaken Bu Durna. Awit Werkudara mriku ingkang dados daya dayanipun para Pandhawa. Mekaten ra inggih ngaten. Pramila nyuwun pangapunten. Paman Pati Arya Sengkuni kula boten ngantepi lan kula boten pitados kelawan para ingkang sampun sampeyan aturaken. Mboten napa-napa nggih. Ning nuwun sewu, menawi sakmangke anak Prabu Duryudana mboten pitados kalian atur kula. Nggih. Kula nggadahi srana. Srana kados pundi? Kula nggadahi srana damel para Pandhawa supados tetep mapan wonten ing wana Kamiyaka saklawasipun. Diripun Merga nuwun sewu paugeranipun nalika para Pandhawa kawon sesukan dadu para Pandhawa menawi konangan
Dening telik Sandipaya saking negari Ngastina najan tamung kirang sedina ngibaratipun saking 12 warsa para Pandhawa kedah ambang suli malih lan baleni melih nglakoni hukuman dados buangan 12 warsa suwenipun. Lajeng kersanipun papan pati sing kados pundi? Lajeng sakmangke kula badhe nyuwun dawuh lan nyuwun dipalilah. Para Pandhawa badhe kula seranani Kurawa kedah ngebyuk lan nyebar lelaku dipun sengaja madosi wonten pundi denengipun para Pandhawa supados kepanggih. Lajeng nawi sampun kepanggih para Pandhawa ingkang konangan kaliyan pun Marasata Kurawa kedah mbaleni dados buangan malih 12 warsa dangunipun. Kejawi saking menika menawi mengke Pandhawa sampun kasembatan dipun upati dening Marasata Kurawa saderengipun bidal teng wana Kamiyaka Kurawa kan nyepake sega kalih lawuh sing saogae-ogae. Sampeyan arep makan besar ngono apa kepiye? Ora Kakang Durna iki serana. Serana pripun Depate? Menawi Pandhawa pun ketemu. Nggih, Pandhawa dirangket. Nggih. Dikurung neng kurungan gedhe. Nggih, lho dereng enten. Nah nggih yasa riyen ngoten. Lajeng nek ngaten para Pandhawa kembul bujana wonten sak ngajenganipun kurunganipun para Pandhawa. Liripun kados pundi? Ing pengangkang Pandhawa menika badhe dipun iming-imingi panganan, dipun iming-imingi boga. Pandhawa ingkang mapan wonten ing wana Kamiyaka menika mesti kemawon sami klisir. Ngaten, merga teng wana Kamiyaka menika mboten wonten panganan. Babar pisan mboten wonten tetanduran ingkang saged dipun boga, mboten wonten kewan ingkang saged dipun pejahi tumuli dipun bakar lajeng dipun dhahar menika mboten wonten. Sing kandha sapa? Kula. Sampeyan kok aja waton kepiyah to Dik Pate. Sampeyan kurang tau nyuluh bekicot ning wana Kamiyaka ku rasa sok. Ora sasok ngeklaim sing ora-ora. Liripun kados pundi? Sampeyan matur nek ora ana kewan sing iso dipangan. Nggih. Kicot niku enake ora umum. Kejawi saking menika teng wana Kamiyaka menika kathah celeng. Napa Pandhawa kersa mangan celeng? Kersa mawon nek kepepet. Kejawi saking menika wonten ing wana Kamiyaka menika tesih kathah buran wana utawi sato kewan galak, macan, gajah. Mereka tasih kathah. Ngaten nggih. Ning napa umami srana kula menika dipun cakke napa mboten prayogi? Nggih prayogi mawon. Senyatane ning nuwun sewu lho, Nger. Kados pundi Puturna? Depati Arya Singuri matur ingkang dakik-dakik menika ora wurunga mengke mung gedhang awah pakel. Liripun. Ngomong gampang nglakoni angel. Kurawa kok arep mlebu ning wana Kamiyaka. Kurawa niku ajeng mlebu teng wana Gama kuwi mawon mboten enten sing wantun kok. Langkung-langkung mlebet wonten ing wana Kamiyaka. Prayeganipun pun cobi mawon nggih. Papan kula wonten dawuh. Kula suwun supados ketapaken para Sata Kurawa. Ambyur wonten ing wana Kamiyaka. Lah rak apa atur kula diantepi kae. Ora wurunga sampean mengko mung nderekke Kurawa. Nggih, wong nyatane ana sangu panganan akeh kok. Ih, nang ngaten kula ngestaken dawuh nggih. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraget nawang sesangka nawang sesangka. Nalin trombek marma sing sang katriku mulung mangremak ing wadya kurore kakire-kire Segepir katale gulung wau tidemadaring masewakan nagari Ngastina nenggih Sang Nata Prabu Duryudana ingkang amenggalih srana damel cintrakaning Sangya Prapandha tempat dadosaken kanyut Prangga Warju ngudari wong inang Warjajana ngaganten inang durung abangi durung manjing dasaring pertala kasaru geger njaba piyang arsa tangkeping mrika masiban bono amuk apa to kang dadi darunane para macan Padri Gajah ing Pedhosa kawantelan kejawi amung sawanipun Alendra Yaksa ingkang kekitrang galea kaya barung nganti nanggap karo kaget sanjaning para kawula kancana daya piyambak jaluk dalan
Enten saya, Dik. Nggih. Angira rikala ane ni naga makekean kumambang katon kumawang wisanya manampa kisik manaut sikra marang resang bayu sewe yo jagat panis tunggal waya ubodoro jagat paman Paman Hari Sengguni. Kula wonten dawuh nggih. Nuwun sewu. Damel kaget manah kula. Teka Ngastina nampi daya mongko sanes daya ingkang lumrah menika Nalendra Yaksa. Nggih, Kakang Drona. Kula menika enten daya, Kang. Nggih, sing kandhane enten arisan nggih sinten? Nuwun sewu wujude Nalendra Yaksa. Nggih. Napa kaya ngeten wong wedok? Mbok menawi sampeyan nggadahi memitra Nalendra kados mekaten, mbok menawi nggadahi putra siswa menika. Ah, nuwun sewu Dik Wati. Kados pundi? Kula menika ora tau kok jeneng ngopeni siswa buta. Sebabipun boros. Ikete ukuran 128. 128 iki ndas apa genthong. Kejawi menika bradhatipun menika amote kedah akeh. Nek mangan menika jatahe wong 5 iso ming dadi jatahe wong 1. Nggih, kula ora tau ngopeni murid kaya ngeten. Nggih. Mbok menawi nggadahi memitran Kang. Blas, Dik Pati blas. Mboya gadah. Kula menika ora tau ndek kanca buta ngeten iki. Wah, kula mah ming bebayani mengke nek kula duwe kanca buta. Nah ngaten kanthi balana nggih menika sajak mboten nggadahi Subasita. Nggih. Kula aturi Kakang Sekeca Kartomarmo. Nun. Kowe aja jagongan karo kanca-kancamu. Mboten. Iki aja ngeyel to nek dikandhani iki. Iki. Mik penyaran iki sensitif ngerti ora? Jagongan surune ora umum karo pendemung. Ngerti aku ngrembug sendal sajen ta kowe? Mboten menemban mboten wis.
Bocah kok meneng enek mengentuk sega. Aladine mayang awan terus iso tumbas briyo. Sampun. Paman duno malah gentinan omongan. Mboten pun kadang wong nggih. Isana. Sira kuwi sapa? Aja ngira ingsun tumampa yekti saweg semisal iki ingsun pandu. Sira kuwi sapa? Nalindra saka ngendi sapa jejuluke? Isana. Kece wali kece satat alpan wali kupir. Bojrang iblis lanat padha cek-cekan. Nuwun mangke sinuwun. Sadurunge aku njaluk pangapura ngersaning Gustiku Ngastina sinuwun Prabu Jaka Widana. Yo, ora dadi ngopo, sababe apa? Sebab sowan kowe iki aku ora nggunakake Subasita mergo aku dikeparengake dening dewa. Ora basa karo sapa wae. Ora dadake sawijining perkara. Nanging tak jaluk wigatimu sowan ing negara Ngastina bakal nuwake katentreman, kasembatan. Yo, sadurunge aku ngaturke sembahku katuron ngursaning sinuwun Prabu Duryudana. Tak tampa ora liwat pangestuning Nalindra Ngastina Tampanono, tak gegem dadake jimat sinuwun. Wondene sing ping pindho apa sing dadi wigatiku sepisan, aku ngaturake sungkemku. Ping pindhone wigatiku ora seka diutus dening sapa wae ning manjen wigatine aku sowan ngersani Gustiku Ngastina iki sangka karepanku pribadi sinuwun. Apa sing dadi wigatine? Pratelakna sartane tak suwun pidhanget nuaturku. Anane aku sowan mrene merga aku krungu kabar ingkang wis sumebar warata bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binanduring Karna yen to Pandhawa nglakoni buangan ning alas Kamyaka. Ya apa ora? Jagat Pangestungkara. Ya pancen kaya mangkono kasunyatane. Ora mengko dhisik kowe kuwi sapa? Sangka nglihe wetengku nganti aku kalebian ngaturke jejulukku ya yen to sampean takon dangu karo aku mburi aku saka negara ing Guwa Barok. Jejulukku Prabu Nagagombang. Prabu Nagagombang. Ya. Sambung rapete apa kalan kanane para Pandhawa. Ngerti sinuwun tak jarawani. Anane aku sowan mrung ning negara Ngastina iki merga sepisan krungu kabare Pandhawa kedarang-darang uripe merga kalah Sukandadu. Sababe apa teko aku sowan mrene mergo aku arep males ngudi tuwuh marang patine. Wong atuwaku ya kuwi ramaku. Ingkang wis suwarga ya kuwi sawarga Prabu Nagapaya. Aku atmajane ora nrimake sinuwun. Lah. Iki anake Prabu Nagapaya iki. Iki Prabu Nagatian. Apa Prabu Nagabancik ngono. Ngawur sampean. Anane aku males ngudi tuwuh marang patine wong tuwaku mergo jaman semono. Wong atuwaku sawarga Prabu Nagapaya dipateni karo sing jenenge Prabu Pandhu nalika mapan ing repat kepanasan jaman biyen. Banjur ping pindhone aku arep nyuwuni dipalilah gandeng Pandhawa mapan ana ing wana Kamyaka ana ing regemane para Sata Kurawa srana nglakoni buangan. Aku njaluk dipalilah Pandhawa wektu iki uga arep tak pateni sinuwun. Jagat Pangestungkara. Prabu Nagagombang, kula ana dawuhmu apa? Panjen kuwi sing tangkah. Ya. Malah kepasang yuja katujinginu wektu samengko Kurawa bakal goleki duluke para Pandhawa. Tak jaluk gawemu. Yen to Kurawa wis kasil ngrangket lan nemokake kedidruke Pandhawa, mengko sira ing kekadawan mateni. Ya.
malah ora gantaran wektu. Wektu iki uga tak gege mangsae tak gelak wancine aku njaluk pamit sinuwun. Rembek marwa sing sang katriku mulung mangroma ing padya Kurdakura rek kagiri Paman kula wonten dawuh nggih kula trimas pausaken wonten Alindra malenggeng samangke sagah bebantu kalian pun Marasata Kurawa. la dalah syukur binake sewu ngger kula nderek mangayu bagya. Ih, Malah sak mangke kula enggal-enggal nyuwun dawuh binjang penapi kabidalna Marasata Kurawa. dinten mriku uga paman Nyuwun pamit madal masilan. ngatos-atos sampun kados lari alit. Sembah kula nggiraken Purna gati ning Mananggilan. Arsa Sangata Kundra ngedaton jeluk saking dampar kecana knapit gambaran gading. Kadharaken sanjaring Pramban Jadi manggung tanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacaring keprabon. Kawisna saking Mandrawa tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Sumurati jane pindha Jawata kairing Widodara Widodari.